Bismillahirrahmanirrahim. Banjur nyoto wit saklir kang den basakake kayu loro pange siji. Rupane yaiku patu apa ini? Patutane sifat jalal lan sifat jamal. Enak sifat jalal lan sifat jamal. Lah sifat jalal iki apa, sifat jamal iki mang apa? Nek sifat jalal iki nurullah. Sifat jalal iki mang nurullah, yaiku lanang. Biasane iki gawe bahasan iku. Sifat jalal iki nurullah yaiku lanang. Sifat jamal iku Nur Muhammad yaiku wadon sejati arane. Nek Nurullah iku mang lanang sejati arane. Jadi kan iki prosesnya iki gorong membicarakan makhluk iki masih dua-duanya ini. Dene sifat jalal iku kuwasa ngetokake wesi. Dene sifat jalal iku kuwasa ngetokake wesi. Sifat jamal iku kuwasa ngetokake watu. Yaiku campure wesi lan watu iku banjur bisa dadi geni. Cara logika pripun Pak Cai? Watu ambek wesi digathukne dadi geni. Gesekan. Cara logika seperti itu. Atos podo atos. Tarungne muncul apa geni. Sehingga nek iki mang sifat jamal ambek sifat jalal iki mang. Gathukne wesi ambek watu kan iki ngibarat. Ibarate iki ngono supaya adik mang ngerti kalam piye to kalame maksud iki mang. Sehingga secara logika adik mikir wesi ambek watu digathukne tegese digesekne ya jelas murup. Lah kaya dene awake iki maning aspal nggawa pirang ngono ya murup ya. Lah contohnya kan ngoten. Iki kan sifat jamal ambek sifat jalal cara dialusi bahasane. Dene ibarate geni iku campure raga lan urip yaiku kawurana kang nyata. Jalaran uga bakal ana geni yen ora ana wesi lan watu. Dadi iki ngibaratne kayak suatu gambaran. Gambarane piye? Nek geni iku campure raga lan urip. Ibarate kan ngono. Lah awake iki mang enek ragane ya ana uripe. Padaden urip apa mboten? Enek ragane apa mboten? Apa? Oh lah, baru bener sampean. Biasanya itu. Anjing. Yaiku kawurana kang nyata jalaran ora bakal ana geni yen ora ana wesi lan watu. Lan ora ana bakal ana anak yen ora ana bapak lan ibu. Lah iki ibarate ngono. Awake sangka bapak lan ibune. Lah muncule saka kono. Bapak lan ibu dadi siji ning kamar. Muncul awake dhewe. Lha kono gak cukup gede, Gus. Ojo kalau ngomong ora sedeng. Iki proses. Berarti di sini kita tahu proses-prosesnya, kita dari asalnya dari mana. Kan. Sehingga diibaratin yang kono.
Sehingga dari awal iki mang apa? Nurullah ambek Nur Muhammad. Sifat jalal ambek sifat jamal. Iki jenenge logika spiritual iki. Dilogikakan. Supaya jelas meneh kan. Tinggi barat iki mang apa jenenge? Wesi ambek watu. Ngetokne apa? Geni. Bapak lan ibu ngetokne apa? Anak. Lho ngoten lho Gus. Iki logika spiritual iki nek ngono. Lha iki kan wis terjadi to iki perkara iki. Perkara iki wis dumati. Nah bukan kita tak melajari iki lho, melajari apa? Iki gak belajar awake dhewe. Apa sing mang ngawur iki ana lan ngertenono. Nah adiknya belajar kan berarti piye? Engko wis tak koyo ngono lho belajar. Iki gak ngertenono awake dhewe wis ning kono, kawarwana ade wis ning kono. Dan niku. Masa sampean belajar nih Gus. Belajar yang mlebu ning ibunin deh. Kan nggih mboten to. Dadi ruwono ngertenono. Dadi diawali kali ngoten. Ruwono ngertenono. Awet dhewe proses, iki prosesnya ke arah situ. Adik iki mlaku ning ngono. Aja teko mlakune piye, mulai wis mlaku. Adik wis ngliwati. Kan uga bakal ana wahidiyah yen ora ana ahadiyah lan wahdah. Jalaran iku asale metu saka ahadiyah, ahadiyah ngetokne wahdah, wahdah ngetokne wahidiyah. Wahidiyah ngetokne kabeh alam saisine, alam ahadiyah. Maqame zat, wahdah maqame sifat, wahidiyah maqame asma. Jadi enek perkara telu. Ahadiyah, wahdah, wahidiyah. Zat, sifat, asma. Iki wis iki lho. Iki prosesnya kedadiane alam saisine ya awal-awale engko sangka iku. Sangka alam telu, alam ahadiyah, wahdah, wahidiyah. Zat, sifat, asma, af'al. Di makome asma kabeh alam di makome af'al. Ahadiyah penurut alami ahadiyah ngelahirne wahdah. Jadi wahdah iki mang metune saka ahadiyah. Lah wahdah ngelahirne wahidiyah. Wahidiyah iki mang metune saka wahdah. Wahidiyah ngelahirake kabeh alam ahadiyah. Maqame zat. Jadi sekawabehane alam ahadiyah iki mang sangka zat. Zate sapa? Zate Gusti Allah. Lah wahdah iki mang makome apa? Sifat. Sifate sapa? Sifate Gusti Allah. Krana ahadiyah iki mang alami jek Gusti Allah jek gaib. Allah gaib. Gaibe Gusti Allah temriku wau mutlak kelawan itlak tegese ora ana apa-apa. Nek wis muncul sifat, lah baru enek engko. Kena diarani.
Wahidiyah makome asma kabeh. Jeneng apa wae iki mang sangka wahidiyah. Alame makom af'al. Af'al iki ndi? Ya sing ketok-ketok iki mang af'ale. Dadi nek wis muncul sifat asma af'al iki wis kena diarani. Tapi nek jeneng zate Gusti Allah gak kena ngarani. Kenapa sekabehane sinimpen ning kono? Sifate jeneng zate asma jeneng zate, af'al jeneng zate guru muncul. Sehingga muncul siji-siji dadi ketok. Asale ya sangka zate Gusti Allah. Wis mulai. Kowe ning alam Isra Mi'raj. Aja ya ning kene iki mboten Isra Mi'raj ae, Mas. Alhamdulillah. Khair. Wis mulai. Ndi. Wahidiyah ngalam kabeh, ngalam makom wahidiyah makom zat. Ora ana af'al yen ora ana asma. Tuh, kan genahe kan ngono cara urutane kalam. Ora ana asma yen ora ana sifat. Iki ning jero. Ya kan? Tabaine ora ana af'al yen ora ana asma. Af'al iki njaba. Lebih dalam lagi asma. Lebih dalam lagi mang sifat, ke dalam lagi iki mang zat. Ate kudu iki ning jaba, ning jero, ning jaba. Nek ning jaba iki mang af'al, asma, sifat, zat. Iki dari luar. Nek dari dalam kebalikan zat, sifat, asma, af'al. Dola ali. Ya asale sangka zat iki mang zate Gusti Allah kabeh. Wong sekabehane sangka kono, iki mang menungsa, bangsa jin, bangsa kewan, alam saisine lho. Warna-warni sangka zate Gusti Allah. Wis mulai alame pintu gerbang kebuka. Pintu gerbang kebuka. Jadi nek kene aja ngantek bingung kalimat iki. Karena apa? Ada sisi dari luar af'al, asma, sifat, zat dari luar. Jadi dia membicarakan dari luar. Kalau dari dalam zat, sifat, asma, af'al. Lah nek kene keterangane dhewe-dhewe. Meskipun kalimatnya padha, muatane gak padha. Nah, ngoten lho. Endi? Jalaran kabeh af'al, asma, sifat iku hake Allah, hake zat. Hake zat. Lah ngenah kan? Af'al, asma, sifat hake zat. Sing duweni ya zate iki mang. Sing duweni. Ya krana asale saka kono. Sing nguasani ya zate iki mang. Sifat gak duwe kuasa, gak duwe hak. Asma gak duwe hak. Af'al gak duwe hak. Kenapa sekabehane iku lho hake zat. Mula kabeh iku mung kagungane zat lho, kan genah pisan. Sifat, asma, afal iki mang kagungane zat. Zate sapa ya zate Allah. Dadi yen wis bisa fana lho iki. Biasane Gus Dong iki. Oh,
Kula fana Gus, fana apa kok fana diomong. Fana zat, fana sifat, fana asma, fana af'al banjur bisa kamal, bisa sampurna. Tegese fana iki meniadakan, ge enek. Lah, iki sampurnane sapa? Sampurnane Allah dhewe to. Sing sampurna iki Allah. Itu awake dhewe. Krana iki mang zat wis ge enek. Ya. Af'al wis ge enek, asma ge enek. Sifat ge enek, ilang kabeh garek kamal, sampurna. Sampurna sapa? Sampurnane Allah dhewe. Jalaran kabeh wis bali utawa wis manggon ana zat. Nah to. Sifat balik ning gone neng jerone. Af'al balik ning jerone meneh. Asma balik ning jerone. Ning jerone ndi? Ning jerone zate Gusti Allah. Dadi ilang dari Allah. Bali utawa wis manggon ana zat kabeh. Yen wis bisa kamal banjur bisa kohar. Tegese kohar iki mang zahir batin wis bisa kumpul dadi siji. Lan kena diarani loro ning tunggal. Telu ning tunggal. Tunggal dadi siji yaiki mang Allah. Af'al, asma, sifat kembali semua ke zatnya itu jenenge tunggal. Darane tunggal yiku. Balik neh nyawiji ning Gustine. Darane telu ning tunggal ya af'al, asma, sifat kan telu. Lah diarani lorone tunggal iki mang zahir batin. Zahir batin kan loro, enek zahir enek batin. Iki ya Allah tunggaling Gusti Allah, kembali ke zati. Af'al, asma, sifat kembali ke zati. Semua kembali ke zati Gusti Allah. Iki perinciane ngoten. Nah wis njero kono wis gene bedane wong kabeh Gusti Allah. Sing kan kula nate matur lho, obahmu sing ngobahane Allah, lungguhmu sing nglunggoni Allah, karena apapun tunggal. Nek wis tunggal kaya ngono, wong sekabehane Allah, makhluk enek. Pangrungmumu ya pangrungune Allah, pandelengmu ya pandelenge Allah. Obah usikmu ya obah usike Allah, karena pun tunggal. Maksudnya piye nek kono sing ngobahne. Lah ngoten lho Gus. Sing ngobahne sekabehane ya Allah. Sekabehane lho kagungane Allah. Nyapa sampean ngaku-ngaku duwe? Iki anakku ne bojoku tenan to. Ya. Guyon Gus. Ula sira mangertiyo lho iki lho. Adikku kudu ngerteni. Kan gak nglakoni to, ngertiyo. Rene iki mang ade pelakune ngono wisan. Mula sira mangertiyo kumpule jasad ati roh rasa Allah sak jerone rasa wis kaya kumpule lanang sejati lan wadon sejati. Dadi sekabehane wis kumpul ana ing awake dhewe nek kono. Lanang wadon iki mang wis kumpul kabeh. Nek wis kumpul kabeh nek kono dadi siji, sampeyan kowe piye rasane?
Piye rasane kok lucu to. Wis kumpul teko rasane dewi-dewi. Teko rasane dewi-dewi. Sehingga nek kono wis genek bedane. Karena rasa wis ilang nek kono. Nalika metune wesi lan watu. Lan campur wesi lan watu. Iki kan ibaratne neh. Yaiku campure banyu nur alif. Ibarat jenenge nang kono. Lan banyu nur ba. Yaiku kena diarani insan kamil kamilul insan. Nek wis dadi siji nyawiji ning kono kumpul dadi siji. Kaya dene af'al asma sifat kembali ke zat Gusti Allah. Semua kembali ke Allah dan kamil. Kaya dene jasad, roh, rasa kembali ke zat Gusti Allah iku jenenge insan kamil. Kamilul insan. Lho wis sempurna. Lah dhewe sempurna nek kono. Karena ya prosesnya pun sempurna. Ini asma rohim. Asma rohim. Iku aran asih Allah. Asih Gusti Allah kan adiki rasa mbayang ngitungi gak iso. Kalau engko wong kabeh ya asih Gusti Allah yaiku nyatane badan ngliputi jasad ya aran nyoto kang jinaten ing sejatine iku ora liya ya mung metu saka sifat jalal. Jalal iki mang apa? Ya keagungane Gustine. Lan sifat jamal. Jadi kan balik ning awal mang jalal ambek jamal. Allah kalih Muhammad. Nurullah ambek Nur Muhammad. Terus kabehane metu saka kono karena iki kumpule jalal ambek jamal. Kumpule mang apa? Wesi ambek watu. Dadi geni. Lan sifat jamal wis mung iku jalaran iki asik. Mang wis entek keterangane. Iki larangan gawe. Oh, iki larangan kawedar sabdo. Larangane kabeh wali mung kudu nganggo isyarah kersane Allah. Keterangan ini mim lafaz bismillah. Dadi wong kabeh iki sekabehane nek iki mang maksude larangan kawedar iki mang piye? Wong kabeh iki mang kudu gawe kalimat isyarah. Allah iki mang. Iki isyarah gawe. Nah, sehingga ana peringatan kene kuwi ben gak keluar dari jalur itu. Contoh kan. Contohnya kayak kosong. Kalimat kosong loh. Nek iki mang gene apa-apa. Sing kalimatnya mutlak kelawan itlak. Lah kalimat Allah iki disangkut ning panggane ngono. Sehingga Allah isih gaib. Nah gaib Gusti Allah mutlak kelawan itlak tegese ora ana apa-apa babar pisan. Jadi lafaz Allah iki kudu dikatutne. Jangan sampai gak dikatutne. Iku larangane kan ngono, sabdo larangan.
kabeh wali mung kudu nganggo isyarah. Dipun Gus. Lanjut. Ganti bab kang kaping pindho. Jadi bab yang pertama sudah habis. Bab yang pertama dari awal iki menjelaskan al bismillah saisi-isine. Nah kono enek keterangane jelasne alam ahadiyah wadah wahidiyah. Nah kono mang yen jelasne Nurullah mbek Nur Muhammad. Yen jelasne Jamal Jalal ambek Jamal. Lagi ngibarat tok. Lah karena nek gak ngibarate adi ora roe. Adi ku gak runtute kalame piye. Sehingga kita pakai ngibarat seperti itu untuk memahamkan pikiran kita, padahal ya awet dhewe wis ning kono. Lah ngoten lho. Ganti bab kaping pindho. Dene bab kang kaping pindho iku nerangake masalah Islam iki. Jadi bab sing nomor loro iki membicarakan Islam, masalah Islam. Islam sing piye sing dibicarakan? Dene Islam iku ana loro. Kang siji iku den arani Islam nakis, kang siji iku diarani Islam kamil. Awet dhewe kudu ngerti sing dari nakis iki mang apa, kamil iki mang apa. Nek nakis iki kurang, kamil sampurna. Lah sing kurang sing piye wae Islam kurang nek Islam sampurna. Pripun Gus? Lanjut ae Gus. Kok saya melak-melak ngomong sampean. Jadi kang den aran Islam nakis yaiku Islam sepet, ngene sepet. Supoto getih tegese Islam hukum. Angger ngukumi wis Islam. Ora kena den pateni, ora kena den beleh jalaran dheweke wis syahadat syariat. Lah nek kene lan wis salat syariat, lan wis zakat syariat, lan wis poso syariat, lan wis haji syariat. Mung hakikate durung syahadat. Jadi Islam nakis iki membicarakan hukum-hukum. Hukume salat piye, hukum-hukum ana ing zakate piye, iki hukum, bicarakan hukum. Poso niki mang piye, hajine mang piye. Dene kon iki mang ya wis syahadat, tapi syahadat syariat. Syahadat syariat kan ya domong tok. Asyhadu alla ilaha illallah tapi orang ngerti maksude. Lah iku syahadat syariat. Sehingga ana iki mang durung mung hakikate durung syahadat lho, kan balik ngono. Dadi nek engko kebalikan. Yang pertama iki mang guru ngerti, yang kedua engko ngerti. Kalimatnya sama. Padha. Sing guru ngerti ki mang mung hakikate durung syahadat lho. Lan durung salat, lan durung zakat, lan durung poso, lan durung haji. Beda karo Islam indallah. Jadi komang Islam indanas. Wah, Pak Deden sampean budak haji. Boleh diceluk Kaji Deden ya ta. Iki indanas iku. Ampun duwe makom haji ampuh. Meskipun saben dina nggo
banyu nggotongi banyu kan. Haji banyu dadine. Ampuh iku. Kopi putih. Dene Islam kamil mangkan enek nakis, enek kamil. Jadi yang nakis iki mang belum indallah, iki mang indanas. Kamil iku Islam sampurno, Islam indallah le. Iki ngomongnya Islam sing indallah. Sing nek mang ngomongnya Islam indanas. Indallah iki mang piye? Iku Islam ora makna slamet. Nah, tapi Islam makna pasrah. Lah mula sangka iku awake kudu ngerteni. Kalimatnya sama. Slamet ambek pasrah. Kedudukan ini yang enggak sama. Sehingga kadang kita memaknai ning salat ke ben slamet, engko ben munggah surga, ben tok pahala, ben tok ganjaran. Karena dhek iki mang pengen slamet. Karena bimakna slamet. Nah kono kan pengen didone sangka iki. Sangka iki, kan pengen slamet iki. Iku Islam slamet, Gus. Nah, terus Islam sing pasrah iki mang piye? Kaya bimakna pasrah. Jadi sak jiwa ne lan sak ragane, sak dunyane, sak akhirate iku kabeh wis duduk tanggung jawabe, wis den pasrahake menyang sing duwe kabeh, wis ora ngengeh babar pisan, yaiku kang den arani Islam kamil. Lan Islam indallah. Tamliku ten pembuka sehingga tamliku inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nek adik mengerteni kalimat ini, kita masuk ke indallah. Karena apa? Uripmu sing uripne Allah. Salatmu sing nyolatne Gusti Allah. Ibadahmu ibadah Gusti Allah. Lah, di sini kan sebenarnya sudah masuk kita. Cuma gak ngerti. Nek wis ngono kan wis gak golek ganjaran mana? Wis gak golek pahala mana? Wis gak pengen dilemen meneh. Karena apa? Islam iki mang bimakna apa mang Maden? Pasrah. Bukan selamat. Mula song iku nek iki mang jarang gawe apa jenenge doa iftitah, berarti kan pengen selamat. Selamat tok. Tapi adik gunakan doa iftitah ning kono. Loh, iki wis dipasrahne kabeh iki. Lah nyapa kok dipasrahne supaya apa iki mang Islame adik iki mang bimana pasrah. Sehingga salatmu indallah, ibadahmu indallah, lakumu indallah, wiridmu indallah. Obah usikmu nelakine salat indallah. Jadi pun paham toh? Wis ora to sing darane Islam bimakna selamat tambah bimakna pasrah. Jadi sing iki mang Islam indawa dudu Islam indanas. Dudu Islam nakis. Mula iki karwana beda-bedane Islam nakis lan Islam kamil. Lan iling-ilingen temenan jalaran yen Islam nakis iku sak temene kurang banget lho, ya ta Gus. Kurang banget.
Pemane iki mung gugure kewajiban. Selak nanti ku selak tanda gawe kan. Beri kewajiban apa iki? Ben apa ben slamet tok iki, lama sangka ndi? Jalaran ora afsah indallah. Loh, kan ngono. Nek indal hukum, baliknya hukum. Karena hukum salat adikis memenuhi syarat-syarat sahih salat, ya engko sah. Nek secara hukum sah. Tapi kembali lagi nek indallah belum. Wah, sing kaya ngono belum afsah. Yen indanas ya wis afsah yo ya ta. Nek mung duwe hukum nggih menungso adike salat sing kaya ngono wis nglakoni rukun afsah salat iki mang afsah mung duwe menungso. Tapi mung Gusti Allah dereng. Lah kenapa kok dereng? Karena kono iki mang belum inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alam, belum di situ. Mula sangga niku nek salat iki mang aja mbok tinggalne. Kalimat iki lho aja mbok tinggalne. Iki iki nglatih ning awake dhewe. Iki pepeling ning awake dhewe nalikane jumenengne salat. Enak ta mlebu ning alam wong wang iki. Mula iki lho kang den karepake dawuh Allah taala keterangan ana kitab suci Al-Qur'an Karim. Enek dawuh Gus. Faqala ta'ala inna dina indallahil Islam wa may yabtaghi ghairal islamu dinan fala yuqbala minhu fahuwa fil akhirati minal hasirin al ayat. Mula ora den trima iki artine jalaran mung nekseni ora ngerti lho. Sinta ngomong ngono Gus. Saman nyekseni tok ndelok tok ngerti enggak? Sehingga adike mang salat ya kudu ngerti to, Gus. Kok gak mung ngerti hukum-hukume berarti nyekseni iki. Oh carane hukum afsah salat seperti ini kan nyekseni. Guru ngerti. Lah nek kene piye? Ora den trima jalaran mung nekseni, ora ngerti kang den sekseni salate. Gak harus salate. Ora ngerti kang den salati lan ora ngerti kang jeneng salat. Zakat ora ngerti kang den zakati, poso ora ngerti kang den posani, haji ora ngerti kang den hajini. Maka sak temene kudu sampurna syahadate, sampurna salate, sampurna zakate, sampurna posone lan sampurna hajine pisan kabeh. Iku ora donya, ora akhirat, mung kari Allah. Jadi sampurnane, cara nyampurnane kemang pripun? Sekabeh lho kagungane Allah. Carane nyampurnane ana ing salat meng piye? Inna sholati iku sing ngobahne aku ya Allah. Sing menengne aku ya Allah. Lha iku sampurna punan. Lah kurang piye nih? Jadi gak usah dipingini sampurna piye. Lha kabeh Gusti Allah iki pun sampurna punan. Lah kenapa balen ning kamile Gustine af'al asma sifat kembali ke zat Gusti Allah.
Lah alam ini namanya kamil, sampurno. Jasad, roh, rasa Allah kembali ke zati. Jenenge insan kamil. Kamilul insan. Bab 2 sudah habis. Bab yang kedua sudah habis. Ada yang dipertanyakan? Enek dilakonan. Enek murai. Ya teko apa sing genah teko iya. Wis genah kok teko. Sehingga kaya dene Islame awake dhewe karek kok sampean milih sing ndi, sing slamet apa sing pasrah. Posone awake dhewe sing slamet apa sing pasrah. Hajine awake dhewe sing slamet apa sing pasrah. Tuh ngono. Lah kabeh sampurnane nek niku wae sedayane kagungane Allah. Sehingga dikalimahne kan, kalimahne nyampurnane inna sholati iki kalimah nyampurnane di nyampurnane. Inna sholati dadi salatmu iki mang sing obane ya Allah li nyampurnane. Dadi nek aku gak enek ning ngono. Aku ben ngene ora enek. Dadi engko roh bedane. Ning salat tok engko kena diterawang, Gus. Contoh kan. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, dilemah mbek wong. Iki salat indanas iki. Adike mang golek pengelambonane menungso iki indanas. Sujute sawi nek kono sing guring gremeng. Jadi adikku ngerti dua sisi ini. Sisi selamat ambek sisi pasrah itu. Nek pasrah wis gak ana rasa apa-apa wis, gamat diarani wong sing modepe ya monggo. Nah nek kene engko wis gak membicarakan hukum lagi. Contoh hukum carane salat piye. Hukum nek iki emang ndeleh tangan ngene. Iki wis gak kehitung meneh iku. Kono ilang. Ya kenapa? Ngerti sing ngobani awakmu rene ya Gustine, awak sing ngobani ning wetenge ya Gustine, ngobani sing ning kene ya Gustine. Dikembalikan ke Gusti sehingga disampurnakne, dikamilne niku. Nek bahasane dikamilne ae. Opo enak kok. Nanti Kang, kula dikersane Gusti Allah niku dikamilne. Apa itu bahane rono Gusti nggih lah. Iku dikamilne. Sampurnane. Ya iku kudu ngerteni. Ganti bab kang kaping 3, sing kaping 3. Dene utawi bab kang kaping 3 iku nyritakne. Lah iki kudu ngerti tembung ki lho, nyritakne. Nek nyritakne berarti iki sudah terjadi. Ya kan? Kalimat nyritakne berarti enek media yang diceritakan.
Ya contohnya padeden pas mlaku-mlaku ngetene banyu ning tengah-tengah enek kecelakaan ya kan. Terus sampean petuk ambek sampean menceritakan keadaan nek ngono. Ya ta? Sudah terjadi ta? Lah itu. Nyeritakake derajate manungsa kang isih oleh pitulung, tegese isih oleh pitulung dening Allah nyeritakne. Yaiku siji derajate ubat ya wong ahli ibadah. Loro derajate muhibin. Telu derajate mutakin. Papat derajate solihin. 5 derajate arifin. Jadi iki digawe menganalisa dengan kacamata ubat iki mang piye, kaya dene muhibin iki piye, mutakin iki mang piye, solihin iki mang piye, arifin iki mang piye. Iki kacamata. Kenapa engko beda? Karena kriki mang sing demene derajat-derajate kan beda. Dene derajate ubat utawa abidin iku derajate bocah kang isik cilik. Lho genah to. Kang ibarat iki cerita Pak Deden. Utawa derajate tukang apa iki? Tukang preman. Jadi geleme nglakoni perintah krana ana opah. Tegese iki preman duduk preman begal. Iki preman mau nyambut gawe. Iya. Lah kaya dene adike nglakoni salat karena perintah iki mang Gusti Allah perintahne salat. Pikiran adike bentuk ganjaran. Iki mang salate bocah cilik. Lho ngoten lho. Salate bocah cilik iku. Yen salat, nah iki berarti wis titik ya, habis. Salate wong ubat iki mang golek ganjaran. Jaluk opah. Dene salate arifin, jadi kita dari kaca ini kita bisa melihat dari kacamata ini loh. Melihat kemana? Ya ke diri kita. Bukan ke lain enggak, ke diri kita. Adik mana golong apa? Ubat. Lah kebanyakan adik ning ubat jian. Lah kenapa? Bentuk ganjaran kok pengen dilempong ning ubate. Yen salate arifin ganjarane poso ngarep-ngarep ganjaran, zakat ngarep-ngarep ganjaran, haji ngarep-ngarep ganjaran, ngarep-ngarep ganjarane ngaji yo ngarep-ngarep ganjaran. Berita ning ngarep-ngarep ganjaran. Maca Quran yo ngarep-ngarep ganjaran. Ganjaran kabeh kang den kerjani uga ngarep-ngarep ganjaran. Wis ganjaran tok Gus. Babar pisan ora kena kliwatan kabeh. Amal njaluk ganjaran ya kaya mengkono iku wong sing derajate ubat arane. Ubat. Jadi kewakan nggih pun kula terangne kan. Salate ubat piye bocah cilik kan krana iki njaluk opah. Berarti awake jeneng bocah cilik. Ben nduk ganjaran. Jadi ngajimu aja ngarep ganjaran. Dirubah iku. Aja ngarep ganjarane. Wis tak ngaji bentuk ganjaran dirubah iku. Ya cilik ae ngene.
Dadi kaya entuk-entuk ini dirubah kabeh. Lah, keterangan-keterangan ini kan nanti kan bisa merubah pola pikir kita. Bisa merubah niat kita. Niat ana ing salate mang piye? Niat ana ing maca Qur'ane wang piye? Kowe ganjaran ilang kabeh nggo. Ngaji ben untuk ganjaran, ya ta. Maca Qur'an untuk ganjaran. Cuman nek kene gak diomongin ngopi. Lah karena ngopine iki jek sinimpen ana ing zat iki. Ngopine untuk ganjaran. Jek sinimpen. Dene derajate muhibin iki muhibin mang obat. Iku derajate wong demen tegese demen marang Allah berarti mahabbah maring Allah. Demen nindakake, lah adik kudu ngerti iki. Nindakake ing perintah Allah perkara opah kari sak kersane Allah wae. Biasane iki wong dipasrahne nek iki. Dadi pasrahne lho salah iki. Iki jek tergolong mukim pun kersane Allah lho. Bolak-balik adike ngene-ngene. Pun kersane Allah. Dadi jek tergolong iku zahir batin ora duwe pengarep-ngarep babar pisan kaya mengkono iku derajate wong muhibin amung ngambun apa ngambune ngembun dawuh Allah ngemban dawuh Allah marang Kanjeng Nabi Muhammad keterangan ana kitab suci Al-Qur'an kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfiru lakum dzunubakum. Artine wahai Muhammad umatmu kabeh critakno mengkini wahai umatku kabeh yen temen-temen demen sira kabeh marang Allah manuta sira kabeh ing ingsun sak temene yen sira kabeh gelem nindakake marang perintah-perintahe Gusti Allah kaya oleh ingsun nindakake sira kabeh bakal den tresnani Allah lan den ngapura kabeh kelawan putane zahir batin dene wis entek iki. Dadi wong muhibin iki wong sing seneng kalih Gusti Allah. Wong iki mang wong kabeh enek pun kesane Gusti Allah kawani ngene. Gak njaluk bayaran nang ngene menungsone, gak diduduh-duduhne. Biasane Pak Deden ngono. Monggo Gus, pun kesane Gusti Allah. Wah, ya mugi tenan wong iki. Sampeyan kok iso ning ndi mang ning obat ya iso ya ta. Ning muhibin ya iso mencala putra mencala putri jenengan. Terus meneh ta mriki wau pundi. Dene derajate mutakin iki mutakin iku derajate wong kang padha wedi maring Allah. Wong takwa kan nek kene bimana wedi. Malah dheweke iku kabeh padha ngrumongsani dadi kawula. Yen kasih ora nindakake perintah-perintahe Allah kuwatir yen siksa utawa den bendu utawa den uring-uring ora krana ngarep-ngarep opah. Nah, engko kan perbedaan kalimat ku genah. Biasane kan adi tau roh kan. Iki swaya dhuwur kan iku kan. Wae dhuwur di mang piye? Ah biasa. Silakan iki dhisik kan ngono. Wah, jamaah kan. Nek gak jamaah kok ketinggalan ya kan. Karena kono iki mang wedi dik iki mang. Karena wedi. Mbek siksane Gusti Allah. Lah kami nakoni itu.
wedi nek mang lakone jamaahe mau ketinggalan nganteke mang imame guru teko wis teko. Wis teko karo wedi saking wedi mek Gusti Allah. Iki kan sehingga apa dari kaca ini, dari kacamata ini kita tergolong derajatnya mutakin orang yang takut sama Allah. Dhisik nglakoni Dik. Dik ora apa orang ngarep-ngarep opah enggak kan. Seksual. Seksualian. Ora jalaran oleh kaya mengkono iku ningali dawuh Gusti Allah keterangan ana ing kitab suci Al-Qur'an Karim mengkene faqala ta'ala ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun fattaqun naral lati waquduhan nasu wal hijarati uidat lil kafirin kila sing gawe mazakai kok. Artine mengkini, hi eling-eling kaya khutbah Jumat rek. Eling-eling para menungso sira kabeh padha bektiya. Tegese padha nindakake kang dadi perintahe pangeran ira kabeh. Iku kang wis dadekake ing sira kabeh lan kang dadekake ing wong-wong kang sadurunge sira kabeh. Yen pancen sira kabeh iku padha dadi wong kang takwa, tegese wedi maring siksane Allah. Ya ta Mas Jaga? Wah, aku nek siksane. Wong takwa. Lan bendune Allah. Sira kabeh padha wedya temenan maring siksa neraka jalaran neraka iku urup-urupe menungso lan watu yaiku kaya mengkono iku kang den arani derajate wong muttaqin. Jadi awake iki mendelok ning awake dhewe kan ero niki mang. Adi pernah ning di obat yo pernah ning apa neh mang ning muhibin yo pernah wis mlaku to nek kono iki kan kacamata nah kene iki mang apa nasi mutakin mlaku nek kono lah iki kan proses-proses iki ngliwat-ngliwati oh iki tingkatane iki derajate iki berarti kan kadang ada iki mang salah pengertian wes aku tak munggah ning derajate iki oh gak iso. Iku ade wis mlaku nek ngono. Cuma jenenge apa kan gerung-gerung ta? Lah iki lho jenenge. Lah iki dene derajate sholihin iku derajate wong ahli adab. Tegese tata krama maring Allah. Wong ahli adab wong sholihin. Dheweke rumangsa dadi kawulane Allah. Dheweke tunduk maring Allah. Salate anteng atine rasa takwa tegese wedi maring Allah taala. Kuwatir yen keluputane lan andhap asore marang Allah. Kanthi dingkluk. Biasane kan kaya ade iki mang iki Bismillahirrahmanirrahim. Nangis. Alhamdulillahirabbil alamin. Loh, ya kan nangis. Netes-netes sih. Iki kan derajate wong sholihin, wong saleh. Wong sholihin. Sing keadaan sing kaya ngene kula gambar. Karena adab-adabe memang ngono. Dadi adil kan pernah berjumpa dengan itu. Terus ini dinamai apa? Iki mah adab. Kaya wong donga. Ya seperti itu. Jadi adik mang dari kacamata ini, kalau ada orang yang berdoa dia menangis ya Allah. Panjenengan ngapura ya Allah dosa-dosane wong kabeh ya Allah. Lho, iki kan adab iki. Adab iki. Dikatakan adab kan itu. Jadi
Nah, kene kan supaya apa? Kita tahu, oh itu ada, sehingga apa kita enggak menyalahkan mereka. Anak sing sholat ambek nangis, ojo disalahni. Anak ndonga ambek nangis, ojo disalahni. Karena apa? Iki tergolong solihin. Kesolihin. Kan enggak salah itu. Nah, ngono lho. Endi malu. Kan kanthi ndingluk raine lan tansah nyuwun marang Allah lan tansah eling marang pangeran lan kanthi nyuwun tinarimane amal lan nyuwun supaya den bales amale kanthi den paringi surga kang nikmat kelawan oleh ridhone Allah. Iki kan wong golek ridho ya wong saleh ki termasuk wong sing saleh ki mang golek ridhone Gusti Allah. Lan ngedowi larangan lan ngedowi laku maksiat kabeh lakune kanthi ngati-ngati mung sayangi ora fana lho. Jadi sayang nih. Bukannya salah. Sayangi sing ning kono mang kabeh sing diple-diple ning Gusti Allah nalikane ndonga nangis-nangis sing kaya ngono. Nalikane salat nangis-nangis sing kaya ngono. Nah, disayang nih. Awet dhewe kurung fana ning kono. Kurung fana zat, fana sifat, fana asmo, fana af'al. Yiku ora. Lan percaya yen Allah pangeran iku Gusti. Sebabe oleh kaya mengkono iku gondelan karo wadahe Allah. Keterangan ana kitab suci Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ladzina amanu wa amilus sholihati annalahum jannatin tajri min tahtil anhar al-ayat. Artinya mengkini, wahai Muhammad, bebungahan umatmu kabeh ya iku wong-wong kang padha percaya yen Allah iku pangeran lan padha nglakoni wong-wong iku mau ing kebajikan lan wong-wong kabeh iku mau padha duweni bagian swarga, yaiku swarga iku panggonane nikmat kang akeh nganti tekane nikmat iku mau den serupakake kaya miline banyu bengawan lan kabeh iku mau pinangka kangge rezekine wong ahli swarga kagung swarga kono ya iku wong derajate sholihin. Lah nek kene adik kudu ngerteni surga iki mang nggone wong sapa? Nggone wong sholihin. Wong surga iki nggone kenikmatan. Lah omahe sapa? Omahe wong sing ahli sholihin mang derajat sholihin adik iki mana kono purung. Kok njaluk surga? Tuh kan ngono. Ya Allah panjenengan lebetnya nang surga. Lah sampean golongan apa? Jek ubat kok. Jek ubat kok. Kok njaluk surga gak bisa. Dan kono meneh kan. Kalau njaluk surga ya Allah, yang lebet surga ya Allah. Lah apa cewek dhewe Gusti Allah. Udah sejane Gusti Allah. Nah itu. Jadi kan buat kaca kita untuk berpikir bahwa derajat-derajat ini ya ada di kalangan masyarakat seperti itu ada semua. Sehingga ini kan perilaku
perilaku. Perilakune Ubat piye, perilakune Muhibin piye, perilakune sapa mang? Muttaqin piye, perilakune Sholihin. Iki perilaku iki. Yang kita bicarakan kan pertama apa? Menceritakan, lho kan ngono. Berarti perilaku. Jadi ada ya gak iso koyo ngono gak iso kan. Aja dipingini. Tapi adik iso ngrubah keadaan ning awake dhewe. Lah ngono. Jadi aku tak dadi apa jeneng kederajate Muhibin, lho gak bisa. Lah kenapa? Sing model Muhibine tok lakone gak melakoni. Jadi kada jenenge tok. Nah niku wae. Sing terakhir Arifin ya 5 ya. Dene derajate Arifin iku derajate para nabi lan para wali lan para mukmin hak. Yaiku derajate wong kang ngerti bakal lan ngerti gawene lan ngerti dadine lan ngerti omahe lan ngerti manggone lan ngerti papane lan ngerti mapane lan ngerti lungane lan ngerti baline lan ngerti muliye. Jadi kaya Arifin iki mang golongane para nabi lan para wali lan para mukmin hak. Awake dhewe ibad duduk golongan iki. Gus, ngono ngaku-ngaku aku wis wali kan. Lah wali murid genah. Nek wali murid genah. Lah nek kene kan kebanyakan wong ki ngaku-ngaku awake dhewe. Ngaku-ngaku, aku wis koning Arifin iki mah. Itu enggak bisa. Dari kacamata ini saja kan kita masih jauh. Gak usah ngaku-ngaku, Gus. Jadi wis ora rumangsa duwe bakalan ora rumangsa duwe gawe lan ora rumangsa duwe dadi lan ora rumangsa duwe omah lan ora rumangsa duwe manggon lan ora rumangsa duwe papan, ora rumangsa duwe wujud, ora rumangsa duwe rupa lan ora rumangsa duwe seneng lan ora rumangsa duwe nikmat lan ora rumangsa duwe marem lan ora rumangsa duwe pola sak piturute nek awake dhewe alhamdulillah mau marem Gus ya kan nek rezeki akeh mau marem lah tingkatane Ubat tingkatane Ubat ya pripun malih kan. Jadi nek dari kacamata ini tingkatan Arifin para nabi, para wali, para mukmin iku wis gak rumangsa kabeh. Bukan kono iki mang alhamdulillah kula mboten rumangsa diomongne dudu iki Ubat jan. Jadi iki bukan kalimane diungkapne enggak. Nek bab ungkapan-ungkapan kan Ubat. Ning Ubat iki mah ya kenapa pengen dilemok Gusti wis kok derajat iki. Ubate kan ngoten. Awet iki jeneng golongan Ubat. Jeneng golongan Ubat awet iki. Jalaran iku mau kabeh mung kagungane Allah. Lah sing apa? Dikamilne disampurnane. Sakabehane kagungane Allah. Karena kabeh iku mung wujud ngadam. Sing ngadam wujude, sing wujud ngadami. Aja amal kok duwe ana wujud wujude ora duwe api, ora duwe Allah, ora duwe arif, ora duwe mulya,
Mula kaya mengkono iku padha ngertenono sing temenan, yen kasih ora ngerti banjur ngaku barang dudu uteke, yaiku jan apa kalimat janjal apa jajal. Oh, jajal pikirin sing temenan pumpung durung kebacut. Wong kebacut, Gus. Jadi yen sira iku bisa ngerti yen sejatine wujud iku wujude Allah, kena diarani ngerti sejatine awak dhewe ne. Banjur ngerti ing sejatine Allah. Ya kaya mengkono iku mula Allah Subhanahu wa taala dawuh ana Quran mengkene nek temen iki kan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Yen orang ngerti kaya mengkono mau lah mbok kaya apa oleh masyhure ngalimi mesti isih ngaku barang dudu uteke. Yen ngaku barang dudu uteke dudu jenenge ngarifin lan bakal den jeguki karo sing duwe, nanging sak rehne Allah taala iku ngadil banget. Cara omah sing biasane amr Allah ya amr Allah, sing biasane omah amr makhluk ya omah amr makhluk. Wis mung ngono iku telas keterangane derajate 5 macem. Nah, nek kene balikne. Cara jejagongan. Kok kan ngerti. Jejagongan awake dhewe nek ngomongane kerjaan kan padha makhluki, ya kan. Ngomongane curhat-curhatan padha makhluki. Tapi nek awake iki mang medher ana ing Gustine lho, kan adike ngibarate jejagongan apa gimana. Dadi adike kudu ngerteni kabeh ning kono. Omah kan ibarate panggonan tempat. Kaya niki yo omah. Nek kono yo omah. Jejagongan medher ana ing Gustine. Dadi iki digawe kacane awake dhewe, ya kacane awake dhewe-dhewe. Sehingga adike mang yang nglewati trap-trapane niku wau. Cek ning ndi, cek tegolong apa. Nah, supaya kula jenengan ngawruh lan ngerteni. Nah, kono iki mang iso ngrubah ana ing prilakune awake dhewe. Iso ngrubah ana ing pemikirane awake dhewe. Aja ning obat ae, Gus. Lah piye kon talilan yo gajian. Kon ngimami talilan gajine nek ora ngono. Kon ngimami traweh iki enek angrepe ora. Ya jek obat. Nah, niki. Ya alhamdulillah amin. Mugi kula panjenengan sedaya saged nglampahi saged merubah ana ing pola pikir kula jenengan. Al-Fatihah. Iya kenapa?